Walah Reng, kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Mlayu. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Wis to, ilangno saka atimu, impen kuwi mung kembange wong turu. Mbah ya wis rasa digagas, wong jeneng impen iki kabeh menungso turu ki nandang impen. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Aja kok tenguk-tenguk. Nabuh we makler kok kowe iki. Kok pikir aku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa? Wis ora desa anak, ora ndek sedulur, ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Mongko Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mentak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono. Isih do tingak-tinguk goleki telapakan kakiku. Nggone goleki karo aku wis. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandhang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Wektu Kang Togog wis lenggah ning pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngopo Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa Dolomah kae. Arep ngapa? Golek kelabang apa? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk, nabuh we makler kok kowe iki. Ha iya. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tok. Ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta, Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadara dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adiku Semar ya si Ismaya. Monggo ora udan, ora ana mendung, dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adiku Semar, ponakku Gareng Petruk iki padha kendang kapracondang kuntal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora. Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapak mule, kakang mule ning ora krungu.
Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemak ler mau. Janjane ya ora tak pikir lho, ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku wis moyo kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya lho. Terlalu kok. Terlalu piye? Mbah ya wis rasa digagas, wong iki jeneng impen iki kabeh menungso turu ki nandang impen. Ning ra impen kira ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen ku mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono ki wis penak. Ha kowe tok petung-petung tok petung-petung manut etungane wong tuwa, nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka. Lah ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Tratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Tratapan, Dik, Dik. Atiku tratapan lho kan. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang nang tepi ning Balumbang, jeg-jegan ora karu-karuan. Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya asa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya nggrus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dungkulmu mlocot. Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong do karo kowe? Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gok? Mbuh. Kok le dodok seru banget. Tangane sajae ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Pet iki. Ade mbilung. Heeh, Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Ngopo e, Gong? Asowan Watagok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wae. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku walik jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagok. Eneng ngopo iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping Dwi. Waduh. Dwi apa? Loro. Wo. Urung-urung wis kowe wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak
glundunge nang jugangan. Wis gandacarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Ora mung bapane klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petruk ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye kae isih wis do sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapake saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang Kayangan. Lho, Kayangan ngendi? Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak lek bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah bapak terus matek aji ula-uling nganti copot kabeh sandang aku. Mengkari kathok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang ki kepiye to ya. Oh, alah Mir. Oh alah Reng, kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Oh alah Tro. Sayonara ya Tro. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Nek ora mlayu ndelik. Monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane ra tak. Apa jenenge iki? Nek ora tak banter kene ku mlayu ngrekoso uripku tenan.